Aku gelem lunga saka kene. Waton kowe iso maca tulisan kang ana ing bathuk, sarta ana jroning telak, sarta ana ing dadaku, sarta ana ing gigirku. Yen pancen kowe dalang pengpengan utawa kowe dalang petingan, ngakumu kowe dalang sejati. Ayo wacanen. Upamane aku maca terus kepiye? Yo, yen kowe iso maca kanthi gamblang, aku trimo ngalah karo kowe panembah karo kowe aku ora ngrusui tukmu mayang. Rungokno Bathara Kala, iling-ilingen aja nganti warsuh ideping tekadmu. Piye Kyai Dalang nggon bathuk mana tulisane kuwi kena denarani mantra purwaning dumadi ya sejarahe Bathara Kala. Unine kepiye? Rungokno. Aum awigenam hastu namasidam yoganira sang Hyang akasa tancep lawan sang Batari Pratiwi dupi mijil binuwanging samudra agilang-gilang kumambang alimbak-limbak ana daging dudu daging ana getih dudu getih aranmu sang kemale ya sang kama salah akiris akilomaya kadya manik samustika murup mangarap-arap anekaken Prabawa ketuk lindulan prahara lesus gung aliweran geter pater tanpantor murup mani ingkang kala ludra gesang madyaning triloka muni weh kang padma kala cakra saking sang Hyang jagat Girinata aum awigenam astu namasidam kuwi Bathara Kala kang ana ing bathuk aran mantra purwaning dumadi. Banjur kang ana jroning telak mangapa tak wacane yo rungokno Bathara Kala. Aum awigenam astu namasidam sang kala lumereng sangkaning lara. Wisnu kena ing lara lungguh ing otot lan amperu kang lara mulya dening Bathara Brahma. Brahma kena ing lara lungguh ing daging lan ing getih kang lara